wilujeng rahayu bagya mulya sejahtera rukun selalu sakinah mawaddah warahmah. Wis pokoke donga sing apik-apik. Entuk dadah entuk omah lho Mas. Ya wis ngono pokoke dongane sing apik-apik. Halo salim lagi enggak? Sing salim ki ora anake bapakne kok. Iya. Dasar iki ya anu bisane pun kondur wis pokoke wis donga dinunga muga-muga lancar. Bisane saking Klaten manuk merak ya Mas. Merak. Kesusumen metu lho ya. Kene iki lho godhong ulon terus kono pertigaan. Nganan wit berarti nek merak ki cepet metu to Mas. Iya cepet no kandhani. Pasing ya paling ya 2 menit paling. Monyong. Nggih, katuran menapa niki Mas? Ingkang mat rumiyin. Nyiraginan. Mat rumiyin jembuh kalih swasana. Iki umpama ya, umpama diaturke sik mumpung ana sing gerong anyar. Gerong anyar kuwi ya dalange. Oh iya, Koko Erik Danang Wisanarko. Ki dalang kok Kiki tua lho. Ndak terus? Nek cah cilik ki apa? Cuk dalang. Oh, cuk dalang. Nek cah cilik ki cuk, nek ki nganu wis rada sepuh ngono. Nano. Ayo nah. Kirangmu ben metu ditokke. Menyinom. Lah, ngono ben. Suwi ra ngetokke menyinom ya, Mas. Lah, ngono wis meh 2 tahun ra tanggapan kok ya. Aja lali pesanku sesuk tuku kipas. Kok panas kok terus medun neh. Lulu banyu. Nek iki dalang ki apa, Mas? Dik Wawan apa? Cak. Kono cuk kene? Cak. Dan aku. Pi cuk cak. Pi cuk. Buri iso muni. Krek lah. Mangga Mas. Iya, titingane. Ding ding. Kok nang iso Dek yoga boleh didindingi Dek Sinom Nyamat Dek yoga ding. Tapi Dek yoga didinding ya. Tapi jangan dindingane reggae lo ya. Nah, iya. Nano. Semono ya le ya. Ayo. Kuwi gong 5. Gong 5 ngomong nang 6. 6 tambah 5 11. Ya no. Gong pi. Lah iya. Lanjut tu ro. Ya iki sing alus sik. Jumbuh karo swasana dumateng para tamu sedaya. Gerong kurang siji kok Mas. Mas operator. Umpama cek nemik umpama ya iki umpama cek nemik. Iki biasanya kan gerong. Heeh. Dah saya iri dhek iri. Mosok kono digawe aku ora digawe kan mesti ngono. Jan iki yo nggawa mic dhewe kok Mas. Mic-e wireless gedhi sih Mas. Alah kowe bujel. Iki mic-e wireless gedhi lho Mas. Bujel elik. Gedhi, tapi yo kuwi mau sinyale kadang yo mati, kadang urip. Baterene Everday kok. Baterai opo? Everday ki opo? Lah yo sang sore ABC. Oh, ngono ta. Ya, bacot. Alhamdulillah aman terkendali ya, Mas. Aman terkendali. Seragam ya, Mas. Lah aku winginane bulan apit ning kene ketaprukan kok bareng geber dibuka kok langsung do tukaran gitu. Matur nuwun tamu saking Demak, saking Menawan, menika saking Kudus. Endi, Mas? Sampeyan kok ngerti? Sebelah ngisor pelem menika saking menika saking ngisor pelem ndi ana pelem ki lho matamu lho. Oh, jambu. Jambu. Lah nika Mbak matur nuwun Mbak saking Juwono nggih. Terima kasih. Kok Juwono lho? Juwono gitu. Juwono ki ngendi meneh? Bentak ngulon gitu. Masya Allah. Kono kuwi mentok kono kuwi. Matane kok awas men kok. Ngulon kok terus tunggu kok. Ya cedhake ngene melodi. Cedhak Gunung Putak kono. Kowe tak teko kono tak wasoh lho. Tak lho beda ya. Marai. Niki ingkang nggon dalem Bapak sinten asmanipun? Bapak Sutekno. Bapak Sutekno ingkang pundi piyantunipun? Nggih, mbok menawi
ngersake gending ya, Mas. Apa perlu tak cedhaki saiki? Ngosik no. Iki tintakke sik yo. Iki tintakke ngelak tintakke sik no. Mosok ngono to, Mas. Tintakke sik. Lah mbok yo ndang to, Mas. Tintakne sik kok agek atur panglipur sing gara damel. Ya, Bacut. Nang endi? Iki teruske. Tenangane no. Suara suling kumandang suara etar bali olon apa lakon ngono ya ngono Jadi dina iki Bapak Sutekno leres nggih. Bapak Sutekno kalih Ibu Mokayatun iki saking seneng atine ngrasake syukur. Syukur karo Gusti sing Maha Kawasa, mula ngrawuhi awake dhewe tangga tepalih kon siji. Apa, Mas? Ora dijaluki dhuwit ya ora. Lah terus? Donga pangestu nomor 1. Pangestu nomor 1. Nomor 2 wi dhuwit. Nomor 2 dhuwit. Lah nek kowe sedulur karo dhuwit abot ndi, Mas? Aku tetep milih dulur wong kene iki wong Islam kok, Jon. Ngono tenane. Iya, kabeh nang kene iki ya tetep golek seduluran. Lah nek dulurmu lara, kowe tanggapan pilih kowe tilik dulurmu apa golek dhuwit? Dulur kuning sing duwe dhuwit. Kowe piye to kok dulur sing di dhuwit to? Lah piye? Ora golek. Ya nek aku pilih dhuwit no, Mas. Lah kok iso? Pilih dhuwit, golek dhuwit, bar golek dhuwit kanggo tilik sedulur ya ngono. Oh iya, ya mletik ngono to sih. Iya to ya. Sinden gari ya padakno. Menengake pokoke. Ayo Bacut. Tangga teparo sanak kadang sampun rawuh teng ngene Bapak Sutekno iki luar biasa Pak Sutekno. Luar biasa ya, Mas. Dadi Bapak Sutekno iki ngrasakan syukur sing Gusti Kang Maha Kuwasa sing paling gedhe tenan. Didongakno muga-muga selamat wirujeng berkah ora ana langan apa-apa. Kaya ngendikane sing ndalang Mas apa? Pak Slamet. Dudu. Sapa? Sapa Mas? Mas Taufik dalange melu. Taufik. Mau ngandakne pisanan. Film. Kuwi malu wis dikandakno dalange malu napa pertama. Mas Taufik sapa Mas? Mas Taufik Slamet. Lah iya, Mas Taufik Slamet. Ngandake piye? La ing sakartum la azidanakum wal ing kawartum inang adzabil syadid. Heeh, tegese napa, Mas? Golek ana nang Google ki akeh. Kok golek nang Google jenengan ki kudu iso ngartekke ngono lho. Lho kok tekok wae iki. Lah ya artine tegese ki apa ngono lho maksudnya? Aku lali. Aku lali. Wong ki kudu iso ngomong ya kudu iso ngartekke. Inna Muhammad as-sabirin. Apa artine? Nek ngeleh ya madang karo ngombe. Ngono. Iki tegese ngono lho. Anyar ki gali ki jangkrik iki. Inna Muhammad as-sabirin kok nang ngeleh madang iki lho. Model ya penting ki rek ya kehidupan ki rek ya madang karo ngombe to, Mas. Oh ngono iya. Ya sing penting anggar syukur. Lanjut. Heeh. Ya.
sulit kumandang sarane Kianapulane aja lali agamane salat limang waktu Senggaane kok piye to? Sesek ora penak, lodo ora penak ki apa kuwi Mas? Gak krungu to? Gak krungu. Oh alah. Garingan ngono lho Mas. Dadi nek parikan ki kudu sing cetha dadi asu asine ki oh gak neko-neko ngono kuwi lho. Rungono ya? Iya Mas. Kretek dawa. Nggo irama no. Irama. Kok mbok polos ki. Nggo kendang tok ora apa-apa. Ayo, teladut. Teladut. Ngilas sedelok kendang. Ayo. Kretek apa kok ngakek-ngakek iki lho jangkrik nyomone yo. Iki ditintingi nganggo irama Kak. Ola wong garong gak gabul blas. Lho lambene MC rung pas kok. Kuwi iki nggawa irama. Ngono lho. Oh sik aku sik kok sok isi-isian iki lho. Rungokno ke? Kancane. Menengo. Salahmu tak mbok lho. Aja nesu. Kretek kedok. Kowe menengo aku tok. Kretek dawa tundang kita lan becak ya ora Jalan becak Mas. sesek larade apa ramena kuwi nggawa celana iki lho Oh wi uga nggo celana Lapa? Aku ngerti wi uga nggo celana mosok lobok ora penak sesek ora penak sesek lara ya Mas iya ya uga kuwi oh anu dalange cuk dalang cilik ape anu ape parian Pariane apa Dik Cuk? Ayo Mbak Dik Cuk. Ayo Dik Cuk. Nah. Ngesel. Cah iki ketoke cilik no pinter dolanan lho iki. Pinter. Iki dalange iki ora kesampaian kula sakarepe dhewe. Ketoke cilik pinter ngidul lho cah iki. Iya, lah ya. Ayo jajal suaramu. Ayo Dik, ayo Dik. Nang, gak usah. Angel menaturane kok iya. Maneno. Salah ya. Pabrik sing saya ngesok jomem Sinom nyamat sampun ngaturan Kang Mas sesarengan kekancan Nyambur Sari alias sahabat Nyambur Sari. Sahabat iki kekancan rek ya padha to Mas. Iya iki sida sowan nanggone Bapak Sutekno. Nggih Kang Mas.